Halo guys, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Halo tentang obesitas. Apa suwi? Haha, buku resep tata cara diet secara instan. Nih cewek, berat badanku wis turun 2000 kilo lho. Jal deloken gini. Sik timbangannya error iki. Nah toh, medun 2000 kilo berkat rajin olahraga iki. 8 hours later. Tong jare diet malah turu-turu. Gatel. Iki lho aku ke olahraga turu. Ichi kiwir. Entong tak tapuk kowe nek jahil. Awas pli, dhuwurmu ana cicak bergigi serigala. Endi cicak bergigi serigala? Aku wedi su. Cicik gendong kowe. Pli njaluk ora pepes babi. Enak lho. Entong kene tak gebuk kowe ben dadi entong geprek. Endi bokongmu tak gebuk kowe kene. Pli dhuwurmu pli. Alah mesti ngapusi meneh to. Bajindul. Wak wow. Untungnya ana laba-laba, nek ora ya wis digebuk aku.